Nya, adik apake? Jangi. Nganggo lombok ora. Karo miri lomboke dulek. Riko wae sing ngulek nyong ra iso ngulek kok pegel. Riko wae sing ngulek. Ajuke lombok. Lawo apa, Mbak? Lawo. Iya ana tahu karo tempe. Ati goreng po. Kaprepmu. Riko sing masak ya. Rasa goreng titik. Rasa goreng. Kalau opo. Marem tempe. Marem. Heeh. Takok tunggu opo kuwi. Kayak soto. Opo kuwi. Lah, Apa? Nggih. Lomboke dikapake rajang wae lah. dulek karo miri. Ngapa mesti dilomboke didulek? Dulek melembut. Iya, kompore Mbak, makasih. Karo yai. Kono kok tuku jagung. Jagung tak godhog kok. Hah? Godhog. Riko kaya seneng jagung. Sepo? Riko kaya seneng jagung. Ya ora seneng jagung larang-larang. Jagung enak Kak digodhog ngantek empuk ngono apa? Apane? Jangane digodhog ngantek empuk apa? Ayo kok. Monggo cato. Barang teke bensin tok. Ngentekke apa? Teke bensin. Ngentekke bensin. Tidak iku lepas jagunge. Jadi kayak banyu apa ora? Ya kayak banyu ku, Mbah. Kene becik banune meneh. Ya nang kono ning Mbah. Nang isor kono aku. Ya di juntet kono. Ditambahi banyu. Carane ning Mbah kaya ngono ya. Ayo. Nganggo sabun apa ora? Sira gemblung apa edan? Mbah. Kok kene kok nganggo sabun ah. Lah kan pahit men resik. Kowe resik ora? Jadi Piye ki? wis iki dipateni. Yo. Nah, dai duwe kuwi. Kiye Tapi kene. kene Engko iki. tak cekeli. Tak cekeli wong iki mbah meneh kok. Iku mbak ping pira? Ya pindho. Nganggo sikat ora? Ikat untumu, ikat. Oke, kok. Itu kita kono
Kumbah neng ora. Kumbah wis. Nang iki ya. Cukup iki ke kumbah meneh. Pijone nang ndi iki pijone? Nek mbah nang ndi? Nang kene. Pijone nang ndi ya kairo radangan kowe. Tambahi gak tindak kang iki. Nggih, rasa nggo tampa-tampaan lah. Ya wis tak iki. Ya. Jadi umpamane yo rek ora korban ora delok kan sebesar. Ya korban Korban apa riko? bantet. Korban cecek. Korban cecek. Hari kon ndek duit ora? Kok diulet-ulet kaya ngono sih, Mbok? Panganan apa kuwi dadi panganan apa ora? Kok disaring. Dikumbah nyang cemplungke. Dikumbah yo dicemplungke. Lah doyan apa ora kowe diwenyet-wenyet kaya ngono? Kok diwenyet-wenyet kowe bola-bali sih? Wenyet men perune metu. Apa nek apa men apa? Perune metu. Peru. Heeh. Peru ke apa? Ilune. Ilu apa ilu? Hah? Ilu ki sing langu. Sing wangu ya Allah diulet-ulet ngono sapa sing ora mangan, Mbok? Ya Allah. Ora doyan ya wis ta omong. Ora doyan kira mangan iwak kono. Nyong iwak ra ndek dhuwit tok. Nyong njaluk dhuwit lah. Jok wis duwe duit kaya apa? Nyong pengen banget mangan iwak, Mbok. Ora tau mangan iwak. Nyong gering ki, Mbok. Gering ra gering luwe. Riko ora melas po, Mbok, karo nyong po, Mbok. Nyong awake kuru ki, Mbok. Guru gering mlimping. Ora tau mangan daging. Daging mulo kae. Iki kumpulke. Kok biasa ya? Ya kepiye ye? Jangan. Ya wis jangan kono wis tak tumpangke wajane. Karo tak sambiasa saya. Jauh, Kak, jauh aku Purworejo. Dia Purworejo